Nuksmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liya playaping luyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati tan kawusa manjing wonten gubit sanggar sangaruk tan muring mangki Sang Narpati Karna basisine ngawunggo ngawi sangging Purwadya bala pating bleber pating col pating panjlek kaya mulih jalan. Nanging Pramadya Bala pasor tambur miangsule ing pepandhen taludak mewah bandera kakandha warna-warna pindha caladyan asri kamuryan Datara jagat dewa Bathara jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat Koko Prabu Karna basisine ngawungga paduka nglempaken sanggening Purwadya Bala paduka mandhap saking kedhaton negari Ngamarta kados pundi kabul kawusanipun anggen paduka nedya mboyong inggih menika wujudipun pustaka Jamus Klimasada Nyanyi Prabu Jara Sukendra pun tembalan aja kaget kabeh Purwadya Bala saka negara parang rejing tak awe ana ing alun-alun Gunung Amarta dina samengko aku bakal matur kepiye kabul kawusan aku anggonku ngupadi mboyong wujuding Jamus Klimasada wah la dalah kados pundi napa paduka sampun kasempatan ngrebat utawi mboyong nyuwun ngambil wujudipun Jamus Klimasada wis pangestumu wis Jamus Klimasada wis ndak gawa ndak papan aku ning Kanjeng Gelung lajeng paringipun sakmangke kados pundi riklampit brungkat timpul gajah aja suwe-suwe ayo to gage kundur menyang negara Ngastina Wadya Bala kabeh dikanthi sengaja aku ora nganti Kurawa sebab Kurawa ki bola bali tumuju menyang negara Ngamarta ana
pawarta apa wae Kurawa ora tau bisa mrantasi. Mula aku ngawe sira jeneng para yayi Prabu Jara Sukendra sak wadyabalane supaya kabeh bisa mrantasi perkara iki. Keparengipun kados pundi? Ora sasuwe-suwe ayo digage. Digelak lakune gage digege mangsane. Ayo budal marang ngersaning kondur marang ngersaning Yayi Prabu Duryudana. Ngestaken dawuh nyun pamit madal wasilan wadyabala mujak budal kabeh. Aja ana ingkang keri jem setan priprayangan engklek-engklek balungatan ndak kabeh dikanthi kabeh. Ngestaken dawuh kepareng nyun pamit madal wasilan sinuwun. Sang pate Sikrahanata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyaku mregut lampahi pinarung kropyak watana gadhe ku melarenge bagi surak kumuro.
Hei, ya. Dal. Hei. Hoi, hoi. Hei. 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 Oh. Oi! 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 Oh! Budal. Hei, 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 aja, hei, hei, hei,
Aja didelik sik ngarep metu bola bali. Ndi mau? Hei, Maya! Woi, aduh. Tuh dinge kere. Woi, ah. Woi. Endi mau? Woi, ah. Woi. Hei, ayah. Yo. Hei, ayah. Sing bener to, Cak? Ya rene sik. Masih bengkong sikil. Oh, petil tangane ben udu wayange. Corona kowe. Oh ya. Duh. Hei. Oh. Rencang demit kula aturi tindak dinten sak menika aja mangga bidal wonten ing dusun perebutan sak mangke wonten adicara wayangan lele pah pakananku sing jenenge Afifah budal nek ora budal ora entuk jatah. Ayo budal kabeh. Ora budal ora entuk jatah sekonjeng sinuwun Prabu Arna Basusena. Aku tak budal to. Ben entuk ingon. Bengi iki pokoke kelakon mayang setahun. Ben apa kowe ngrasake apa iwak nang mburi enake resepene ya baleni dinteni lho Mas Andi ya enteni apa enteni iki awake dhewe ming demit sementara sesuk gawe sing luwih gedhe saka lulang Pekang
ini aku tak mancik ning ndas. Duh, rasa wis.
tetekati putula war panggri ing torang esti rakata engkang Dwajalayu sampe paman apa warta ning neng talan kepo pati pati kena apa mati pinadalang likan cocok terus yang geger kaki rokok patan kariku lente ngaglah bergagah wona dalah kaya ndro mentang kaya gendewa ana satra kandhet yayat brenga sing lurgri tumpangke kuping kiwa tengen sapa kang dadi kasihmu Den takon karo aku Senopati Ndrawati satra ing Garbaruci Raden Haryo Setyaki kowe iya tambak yuda yuyudana Singa Mulanjaya Wresni Wira wah edan jenenge akeh bali takon karo kowe sapa jenengmu takon karo aku keseting Prabu Jara Sukendra aku tumenggung Heru Paksa ya dasar para nyata ana apa kowe ngendhek lawan lakuku barisaning Wadya Pluska parang rejing mbok endhek lakuku eneng apa kowe nderekke Prabu Karna ya kula piye ya pancen kepara nyata aku nderekke Ratu Gustiku ya Wisnu Prabu Karna Basusena ing Ngawangga jur karepmu arep piye aku didhawuhi dening Koko Prabu Kresna supaya ngendhek lakune Kakang Adipati Karna wigatine ngrebut wujuding pustaka Jamus Klimasada bakal kinarya sarana tinunggon ana ing Gunung Amarta bali menyang asal mula-mulane ya kuwi kagungane para Pandhawa Caca muntap ler kinentap duka yayasine pi netra kocak ngondar andir oh ladalah kemlewat ucapmu kaya wong ngregem jimat kaya wong manindrat wesi abang lah kok teko kowe ngrebut Jamus Klimasada saka regemane Ratu Gustiku Prabu Karna kowe duwe wenang apa kowe Senopati Ndrawati ora duwe wenang tumrap negara Ngamarta kowe ora duwe wenang tumrap para Pandhawa ayo saiki nek kowe arep ngrebut Jamus Klimasada kowe bisa tekan kowe bisa matur kowe bisa campur karo Prabu Karna saiki langkana bathange patih utawa tumenggung Heru Paksa cangkem
Jelai, tai. Jelai, tai. Jar, yo, out jar. Jar. Ki jalukanmu. Kaya ngene iki. Oi. Oh, edan. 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 Oi! Play! Out! Wait! Out! Out! Play! Back! Play! Go! Play! Play! Boyalah! Waduh, waduh, waduh. Oh, jar. Oh, jar. Wait, oh, play! Alah. Play! Adiau. But jadi play! Hot, hot. Play! Ah! Play! Ah! Hot. Hot. Play! Ah! Play! Boy! Boys! Yes, out, play, ah, jar, out, jar, out, out, oh, oh, boy, out, play, play, oh. What? Oh! Play! Ah! Oh! Play! Ah! Hey! Oh! Oh! Play! Play! Golek ya apa ki lho ning kene. Oh.
Siji nanti. Suramurta Jayamurta imbang yen padha-padha. Ayo minggir kabeh para wadyabala saka negara Parang Rejek. Tak jajakane mungsuh-mungsuh saka negara Ngamarta. Aja ana ngasih sing maju. Kejaba amung tumenggung Prawara Kendra. Yo Setyaki sing jare kondang Senopati Indrawati. Tak jajal sepira dikdayamu mungsuh tumenggung Prawara Kendra. Edian Satrio sisik njedul saka lemah sapa kowe? Antareja. Antareja. Ya dasar para nyata kowe sapa? Tumenggung Prawara Kendra. Ayo bali kabeh ora sandadak ngrebut pustaka Jamus Kelima Sada. Bakal tak gawa tak nggo kinarya syarat srana tumbal wadaling Prajanegara Ngastina sing taman pagebluk. Ayo mrotogake langkana buatange Antareja. Nek kowe bisa, nek kowe kepengin boyong Kalimasada, pecah diadamu tibakno. Hop! Dar! Ha! Oh, mburi wedian wong atose kaya ngene. Ha!
Ho. Menteles banget yo sirah. Wah. Ha. Ho. Oi. Ora lara apa piye to kowe iki jo karepmu ki? Nek jare Pak Sigit nek lara, nek tak rasake malah saya lara. Luwung tak ikhlaske wae. Cangkeme. Ngiklaske weruh gandengan ro liyane lara ati to kowe. Iya. Edan aku dhisik dirusui penjaipong. Wah. Papuke wae cangkeme. Malso. Mantem sik. Ah. Hei. Hei. Wah, lunyu mau piye to ki? Lunyu Karang Barudan. Ho. Hei. Wait. Waduh, Edian Antareja, Edian. Shit! Waduh. Oh, wait. Jayamrata. Kadapri sang kapirang rinangkul kinempit kempet saretnaning bawana yogi tukang walangati. Oh, anus maning jajalan sekretaning bawana iblis lanat. Sapa ki satya penekan wit? Takon karo aku Gatotkaca satring pringkontani. Wah, kowe sing jeneng Gatotkaca dasar Paranyata. Ayo kowe Prabu Jara Sukendra ya abdine rayi dalem paduka Prabu Karna basusine ngawangga. Arep apa mikira Bali rasa dadak ngrebut pustaka Jamus Krimasada. Apa apamu? Wa Prabu Karna nglakon buyung kalih Masada waton iso nglangkahi kandhane Gatotkaca. Tabrak dung bandengan. Hey! Duduh untril langane. Wis pepes ya wasak.
Haya! Hei! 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 Wedan Ois Oi Oi Oh Jai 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 maning jajalanan sukurtaning bawana iblis lanat. Lah kok teko Wadyabala Pandhawa Gatotkaca karo bapakne Werkudara Janaka nekula Sedewa maju kabeh. Malah tak sawangi iki ana Setyaki he. Pandhawa tak tudui carane tak wenehi ngerti carane nek kowe kepengin gunakake Jamus Kelima Sada. Seblake sabet Kelima Sada dadi wujud rante kowe Setyaki. Kakangne ora trima maju Werkudara tampan ana dayane Kelima Sada.
hati budi suram diwangkara kinggen lir mangusma kang layun aduh adiku di aku sadewa ngapa kok siadi dadi wujud kaya ngene aduh kok Prabu Kakang Adipati kula suwun wujuding Kalimasada Kakang Adipati Dewa maju lah dalah jebul sak ploke ngregem Kyai Kalimasada sepisan wae durung tau nggunakake jebul timune ora ngerti yen to adi-adine tak sabet nganggo wujuding Kalimasada dadi wujud kaya ngono kuwi kabeh mau Yayi Puntadewa ora pirsa nek to sak nyatane kuwi dayaning Kalimasada Yayi Puntadewa menawi jengandika badhe nyumurupi kados pundi tandangipun Kyai Kalimasada kula aturi mapangaken kridhanipun rope ngawangga Yayi Prabu Puntadewa kenging menapa paduka dados sawujud mekaten Arjuna wonten dawuh Prabu Kresna wis to lakon iki adile kudu dilakoni pun Kakang mau lak wis matur jroning 40 dina maju mengarep Pandhawa ora kena oncat saka negara Ngamarta sartane negara Ngamarta ora kena koncatan pustaka Jamusmiyang Jimat Klimasada ning malah Yayi Prabu Puntadewa adreng maringake wujude Kalimasada marang Yayi Adipati Karna menika kula ampanipun kados pundi
Ya wis wajibe adile dilakoni. Mboten kula badhe majeng. Kula badhe majeng mangsah Koko Prabu. Karna Basusena kula nedya ngrebat wujudipun mustaka. Pun ta, pun mboten sah, mboten sah. Sampeyan mboten sah majeng. Sampeyan pirsa piyambak, Engkang Rayi. Ndarana kula sedewa disabet Kalimasada dadi wujud pari kalih kapas. Keng Raka. Engkang Rayi Ndara Setyaki dadi wujud rantai. Keng Raka Ndara Werkudara disabet Kalimasada dadi wit ringin. Napa kelakon nek sampean maju mengko disabet dadi bonse kelakon sampean. Bener Bagong, bener cangkeme Bagong ora bener. RT bos padake. RT ngentutan aku. Iki senengamu kok kaya ngono. Nanging kula adreng kepengin ngrebat pustaka Jamus Klimasada saking astanipun Koko Prabu Karna. Apa kowe rumangsa digdaya ngono piye? Kowe rumangsa digdaya merga kowe arep ngrebut pustaka Jamus Klimasada sekara gemaning Yayi Adipati Karna. Wis to manuta. Manuta nek kowe manut kelawan pun Kakang mesti wae lakon iki kabeh bakale rampung lajeng marengipun kados pundi madheporene aku arep matur kelawan Siadi. Sinayang manglung mintonaken trewe kramanira kanggo mitir aneng asta. Arjuna wonten timbalaning adawuh lakon kuwi adile dilakoni. Inggih kula sampun sumerep Koko Prabu bilih sedaya lelampahan menika kedahipun dipun lampahi. Ya mula kang saka kuwi aja ngrampungi perkara nganggo akal, ing kudu dirampungi nganggo akal. Sebab wong main akal nek ora nggunakake akal mesti wae ora bakal iso nempuhake kadigdayane. Iki bintang kok kewalik ya. Iki jonge lenggapit iki ngene iki lho. Dadi iki ning iki kudune ngene lenggapake. Ya ora apa-apa karang dadakan kaya pol ya. Ngene kok. Iki ngapa to, Gong? Wis aku dijaluki kon metu wae padake ra. Aku mbradat ya karo Semar aku rentuk metu saka omah sik. Lah ngopo? Tahun baru iki lho, Tru. Oh. Aku rentuk metu-metu wae padahal aku arep apel ngene jangku kok. Ora entuk rono-rono. Ayo iki saking ngayale. Ngayal ya ben, Tru. Lajeng keparengipun kedah kados pundi menawi lampanipun sampun kados mekaten kula kedah tumindak kados pundi malih Koko Prabu. Arjuna wonten timbaling adawuh Pandhawa kuwi ndarbaki pamomong. Inggih siji pujanggane ya kuwi pun Kakang Nata Ndrawati. Angka loro Pandhawa kuwi kagungan pamong agung ya kuwi Kakang Semar Badranaya. Lajeng paringipun kados pundi? Wis ora suwe-suwe. Marata gake sowan menyang Kakang Semar Badranaya ya merga ya mung Kakang Semar sing bisa merantasi perkarane Arjuna. Jumangga hanggo sesumbar mawa lindhu bumi gonceng. Menawi tetela mekaten Bagong non bapakmu eneng omah apa ora enten lagi ngopo nembe tilem anu sare. Waduh mengko nek ganggu kepiye mboten napa-napa bapak niku nek turu nggar-nggar ning matane melek matamu kuwi domonge kok senengane ra nek kawa turu kemulan sarung pun mentelet nika. Nek kaya apik-apik Semar ki senengane sok kaya ngono ra mentelet ngono. Nek kaya apik-apik ora.
Ya wis nek pancen kudu kaya ngono Koko Prabu sak mangke kula nedya nyuwun pamit. Bagong ayu tutna laku jantraku. Sowan bapakmu Bagong. Nggih, siap kula aturake monggo. Saya seronggo Kakang raya nyambut gawe lakune adikku Panengah Arjuna. Lah kok menggok dalan Arjuna kowe ora arep ngrebut wujuding pustaka Jamus Klimasada. Ya wis sak gelemmu lho Yai. Jagat kocong kinarnyoro mambe kapratomo kembang lintang saloko langit. Surya lantengsu asirat pon lan udan puncang angkasa bumi bengkah pati kayate Bayu Patra oh
Sira beng sang Hyang Arga kumanto sing dalu jroning ratri tring wonten ingkang kacarita mung sang Hyang Pratangga Pati jedul saking barang witan kalingan mega sarta gunung-gunung marang bisa merbawan jagat raya dupi tata sing kamantian diwasani wau kawususa wancine wis ngancik gara-gara Sakra Mangkara Pak Mendo tete kanopo somo war cito hanggara rekoto Buta Maesara Pati mintuna Eka Dwi Tri Catur Panca Sacapta Asta Nawadasa apa tukang dadi petandan ingkang guru-guru anengge guru-guru tedak wanci mangsa kasada amenangi waing jaman den arani kala gumarang lakune celeng demalung sasmita purbaning iblis apa to buktine wong dudulan wis ora laris ati ngrantes batine nangis mergo dagangane sangsaya nipis saben gremes ngiyup ning tritis ora badhi malah tipis entek ora kalahe ngladeni wong ngemis sing mung modal tape sak iris ana manis lagane wong wasis gawe giris ora wis karben miris njur dingis-ngis ketoke alus nanging wengis wong pangkat lan sugih diaku waris lambene tipis tembunge manis ora weruh karam lan najis golekake gaweyan nanging mung lamis entuk ngapusi rasane sis banjur lumaris lonjong mimis gara-gara menangi jamane dan den arani kala kunthi lapas lakune tikus jinada sasmita purbaning setan apa to putine akeh wong nuruti godaning setan ngalur ngidul ngulon ngetan sembranan ning golek kurban ora weruh empan lan papan megawe sungkan senengane jajan kaprawiran ora dieman bakune mangan kencan lan dolan kasusilan dianggep dolanan umpama ayu pulasan yen to bagus gawean mergo mung dandan esuk sore bengi lan awan ora metung panas lan udan sing penting entuk memangsan srana ngapusi ngrampok lan ngraman morale bejat ora duwe iman wekasan urip klambrangan ora kajen wong edan gara-gara menangi jaman Noah tinarani kala babrah lakune siwiwi gidrah sasmita jaman wis bubrah kaya bali menyang jahiliyah apa to buktine akeh wong sungkan ngibadah kumrembyah kakean cacah betah ngampah anjarah rayah makarya wegah ning golek opah lumuh ngalah dadi wong serakah amal jaliyah wis ora diarah obah polah kudu mamah ora mesake wong lagi susah sing wedok raine tembok sembuyane keplok ora tombok tangane wong ya sing dienggo nabok umpama kapok ya mung kapok lombok genti dina wis lungguh ndodok metotok karben ketok ora isin lamun didelok but adol ayu nggo tombok kathok sing lanang uga morale bejat selawat ora diruwat yen lara senengane sambat bareng sehat ora gelem tobat bandane wong melarat nekat disikat wis sekarat isih digawe cacat dasar wong murtad ora kiblat lumu zakat ninggalake salat rawet diwalat rawet ing akhirat karemenane madon lan madat sing diembo jalma limpat karepe seprapat tamat pamrih sing arep ngembat prawan rondo diajak maksiat yen dielingake digawa minggat sireping gara-gara kawistara Kyai Lurah Petruk Asung Tulodo lumantar pasemon luwiting lalagon ing cipta mrih sembada kang sinedya dadya kelakon
mojo